Liwangsuk monomati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman Harya Sangguni sawetawis rawuh wonten ing daturya negari Ngastina mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah paman Plasa Jenar kawula nun nggih anak Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka anak Prabu sampun kepareng-paring pangandikan dhateng ing bapa ing kepatihan saestu wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggih ngestu padha dawuh Paduka anak Prabu ing Ngastina paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggri paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata Tatarakiti negari Ngastina murudyake matur marang panjenengan ingsun paman Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula menawi Paduka ndang bab Tatarakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhahipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nuning nggih dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina boten langkung dipun prayogiaken anggenipun paman lenggah wonten ing praja Ngastina kawula nun nggih sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan anak Prabu ing Ngastina bapa Penemban Durna sarawuh Paduka bapa ing Sukalima katuran karaharjan rawuh jengandika bapa Penemban wonten negari Ngastina bapa Penemban Durna astaka swala sila berdapa swalu gembol sumorante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidadan ing sambi kala sowanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula durga mendhak kala sirna namung keparenga ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana bapa Penemban Durna sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula nuwun inggih sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantura ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga kaprayogakna anggenipun lenggah wonten ing daturya negari Ngastina Kaka Prabu Basukarna kawula nuning nggih Yayi sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Raka ing Awangga namung keparenga kula ngaturaken pudya astutinipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula non ngestaken dawuh Paduka Yayi Prabu ing Ngastina apa dene sira Dimas Kartowarma prayogakna ngresiyati ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartowarma haulun Diwaji sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang abdi pun Kartowarma namung drilan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepodo Paduka Kanjeng Sinuwun ndak tampa silatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono lan mratakno mring sagung kadang ingsun kang bodhang gantung sebo Dimas Kartowarma haulun ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kaka Prabu sembahan kula nun mangke Rama Prabu Mandaraka sarawuh jengandika Rama Prabu Mandaraka ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasegan para krami sarawuh Paduka Rama Prabu Mandaraka sesembahan kula Rama Prabu Salyapati ing Mandaraka ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara inggih nggih anak Prabu Ngastina ngaturaken pasegan tumrap ingkang bapa ing Mandaraka sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Rama ing Mandaraka namung kepareng kula jejeripun tiyang sepuh ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Rama ing Mandaraka mugi tinampi anak kula ing Ngastina Rama Prabu
kula bendingga jimat paripe dayanana ing kasantosan boten langkung kasengecakno anggen jengandika lenggah sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Roming Mandaraka wonten ing Daturya Negaring Astina dinten sakmangke menika nggih sewu-sewu kalapadanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Rama ing Mandaraka mila saderengipun ingkang putra hamba baraken wigati ning pasewakan mugi kepareng nggalih anglubirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Astina Bandayudana dene kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Rama ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggara anak Prabu Ngastina wonten tiwaraning adawuh jejeripun kula menika tiyang sepuh tur nyatanipun kula menika sampun ngrumaosi titip kamukten dhateng anak kula pun Banowati lan sampun semagah ingkang Rama ing Mandaraka menika tansah minangka dados pengayomanipun anak-anak kula Sata Kurawa mila nadyan pinanggihipun kula menika tinemu werda tuwin kula menika tinemu para sepuhipun anak kula ing Astina namung menawi wonten pandangun saking anak kula anak Prabu Duryudana sampun malih ing Wancirina nadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak ingkang bapa tumuli badhe sowan ngabyantura ngersanipun anak kula ing Astina malah samangke gandeng ingkang bapa sampun keparang sowan nggih wonten menapa dene kadingaren jengandika anak kula ing Astina kepareng animbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Rama ing Mandaraka ingkang Rama nedya nganglungaken jangga elingaken karna Mastuti sabda Tama Paduka anak Prabu ing Astina anak kula mantu anak Prabu Duryudana Andrah ingkang Puswita rum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika Rama Prabu ing Mandaraka krana dinten samangke Rama Prabu badhe kula caosi pawarta ingkang sanyatanipun badhe dados bombong penggalipun Rama Prabu ing Mandaraka mangrimbi adat lupiya ingkang sampun kelampah pendak-pendak ing Rama ing Mandaraka menika sowan dhateng Negaring Astina menika tansah diajab rembagan perkawis setunggal menika pejahipun para Pandhawa angka kalih menika gegayuhanipun anak kula mantu ing Astina ing nyatanipun saben-saben alisir saking angger-anggering kautaman nanging
Mboten kados pengendyanipun anak kula mantu ing Ngastina, Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang damel bombong manahipun tiyang sepuh. Nuwun sewu. Pawarta menapa menika nggih? Ugi andadosna ing kawuningan Rama Prabu pirsa piyambak bilih sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak pun Kurawa menika gayuh kanugrahan tartemtu boten saged kasembadan. Nanging boten kados dinten samangke menika nadyan boten linambahan kanthi lampah prihatos, boten linambahan kanthi lampah tapa brata, boten kanyono-nyono putra paduka Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahaning Jawata inggih menika Wahyu Pulung Ratu. Rama kabunganing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken mawi cara menapa dene tanpa kanyono-nyono Yayi Ratu Banowati pikantuk Wahyu Pulung Ratu ingkang tanwandi benjang turun-turun kula tartemtu badhe dados nalindra saha badhe pinardawa kamulyanipun pawarta ing mekaten menika kula wau menapa boten andadosaken suka marwata suta salebeting penggalipun Rama Prabu Mandaraka wiladala jagat dewa batur ya jagat pangestu karo nggih nuwun sewu. Sampun cetha panampinipun ing Rama Mandaraka bila anak kula Banowati ingkang winengku garwa anak kula mantu ing Ngastina pikantuk kanugrahan inggih menika Wahyu Pulung Ratu. Nuwun sewu. Anggen kula badhe matur menika kebak ing pengati-ati. Jernyatanipun kula menika tiyang sepuh menawi ngantos sisip anggen kula mujatur nasa paduka anak Prabu ing Ngastina tanwandi mangke badhe adamel sastra wirang dhateng Rama Mandaraka. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Menawi dipun petang cara kamanungsan, menawi kula menika metungipun cara kamanungsan, mesti kemawon kula menika seneng. Kula menika bombong, kula bungah ing atase anak kula wadon Banowati pikantuk Wahyu naminipun Pulung Ratu. Menika menawi cara kamanungsan. Nanging nuwun sewu. Gandeng salya menika wong tuwa, mula petungane petungan kula menika alus, tegesipun lair ya kula petung, batin ya kula petung. Yen laire salya mesti seneng, yen batine tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama Mandaraka. Nuwun sewu. Anak kula Banowati menika wiwit lair menika mboten nate prihatos. Anak kula Banowati menika wiwit lair wiwit alit menika sampun dados anakipun Nalindring Mandaraka ing Rama Mandaraka. Mila napa-napa keturutan, apa-apa sarwa kacukupan menika anak kula Banowati bareng dewasane diwengku garwa Nalindra Ngastina Nalindra sugih blegedu seprapat jagat kesugihan menika kagunganipun anak kula mantu ing Ngastina. Teges Banowati menika anak kula ingkang dereng nate lampah prihatos lan dereng nate nglakoni tapa brata. Lah etunganipun batos ing Rama Mandaraka anak kula Banowati sing ora tau nglakoni prihatin, ora tau nglakoni tapa brata kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu. Mengko gek-gek dewa le maringi salah alamat. Inggih. Siji, dewa le maringi ilmu utawa wahyu mau salah alamat. Loro, le maringi ilmu dewa mau kacamatane keri. Tegesipun lamur. Rama Prabu Mandaraka namung nyatanipun menika sampun kelampahan bilihing Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan wujudipun Wahyu Pulung Ratu. Nggih, namung petanganipun ngaten. Wahyu menika nek boten betah mapan utawa momong dhateng raganipun tiyang menika boten badhe suwe anggenipun mapan utawi boten badhe lono. Menawi wahyu menika kala wau boten jenak lan boten kepenak momong dhateng jagatipun anak kula Banowati, tartemtu boten dangu wahyu menika badhe uncat. Mila menika kula ngrawuhaken Rama Mandaraka wigatosipun namung badhe kula suwuni cara kados pundi supados wahyu menika boten uncat saking anggenipun ingkang putra pun Yayi Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula boten mangertos. Perkawis menika kula boten mangertos. Ning nek panjenengan nyuwun priksa Rama, wahyu menika menapa? Wahyu menika kanugrahaning dewa ingkang tinampi dhateng titahipun ingkang sampun netepi dhateng kewajibanipun gesang. Contonipun, menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika dadi Nalindra sing apik nganti rampung nggone dadi ratu wekasan pikantuk kanugrahan saka panguwasaning dewa. Menika sampun trep. Yen dadi satriya sing apik
nganti sak paripurnane nggone dadi satriya wekastane entuk kanugrahaning dewa menika sampun trep yen dadi brahmana sing becik wekastane entuk kanugrahaning dewa wujuding wahyu menika sampun trep nuwun sewu lelakone Banowati menika durung rampung piyambakipun supe prihatin piyambakipun ora tau taberi tapa brata kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu menawi cara hitungane wong tuwa menika tuwuh tandha pitaken mergi inggih wong entuk kanugrahan menika pitataning jalma wong entuk wahyu menika unusaning titah wong entuk kanugrahan menika mantasaning menungso mboten saged titah saged pikantuk kanugrahan inggih turta linambaran laku telung perkara linambaran lampah tigang berkawis menapa lila wani kurban lila menika tegesipun menapa lila menika gesang wonten ing Madyapada menika sampun boten gadahi raos awel tegesipun piyambakipun sampun pasrah dhateng pepesen ing kodrat ngrumangsani yen to urip menika boten tuku boten utang ora nyilih lan sak liyanipun gesang menika namung dipun paringi sing gawe urip namung cukup diparingi ngaten kemawon dadi wong urip menika kudu lila tegese lila sugih ya wani mlarat ya wani beja ya wani cilaka ya wani bungah wani susah wani menika wong lila tegesipun ikhlas dhateng gesangipun mboten kok anggere wis entuk rejeki entuk berkah saka sing gawe urip uripe kepenak lali ngucapake syukur ning lagi nelongso rong dina wae ndrewili dongane kaya wong edan inggih menika sipatipun menungso inggih ing angka kalih wani menika tegesipun semang-semang samar-samar mengko gek menika sampun boten badhe sumandhing tegesipun aku tumindak kaya ngene mengko gek kaya ngono aku tumindak kaya ngono mengko gek kahanane kaya ngene sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti ngakarya jagat kasinggihan mekaten mongko racak-racake menungso sakniki sing kelakon lho kan nek aku tumindak kaya ngene mengko dilokke kancane mengko kowe iso kaya ngono terus ora sida tumindak mengko nek aku tumindak kaya ngene mengko dilokke tanggane kowe engko nek tumindak kaya ngono akhire bakal kaya ngene terus mboten badhe tumindak mbok inggih sak mangke monggo beja cilaka bungah rekoso menika dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat jernyatanipun ingkang menang mestani dosa lan mboten menika namung panguwasaning Gusti inggih mboten sadengah titah menika wani lajeng kurban werni kalih kurbaning lahir lan kurbaning batin kurbaning lahir menika dana driyah weweh paring sandang wong kawudan paring payung wong kudanan paring buga wong kaluwen mongko tanpa pamrih ngibaratana piyai sepuh nyebutake yen tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh yen tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh tegesipun boten pamrih menapa kemawon mongko sak racak-racakipun sak menika wong nyumbang menika wujudipun dol tinuku kados pundi nyo kowe tak sumbang semene ning aku dongakno kaya ngene lah menika tegesipun sampun dol tinuku anggenipun nyumbang menika mboten sah tegesipun mboten lahir batin duit dijoli donga menika kathah-kathahipun racakipun sak menika ngaten inggih mongko nyatanipun peparing menika kudu ikhlas lahir lan batin lajeng kurbaning batin menika lumembak sumendhe dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat manembah dhateng panguwasaning Gusti anut kapitadosanipun piyambak-piyambak mongko sampun ngantos nesuk-suk dhateng kapercayanipun tiyang sanes menika kurbaning batin mongko nyatanipun Banowati anak kula menika nuwun sewu telung perkara menika ora dilakoni Banowati menika arep dadi bojone wong sugih kok nyumbango kok meneh ana wong sing ngrekoso wong piyambakipun menika nuwun sewu jagong ning nggone kancane wae diitung aku nyumbang semene sok nek aku wewuh baline kudu semene menika Banowati inggih lah kok anak kula entuk wahyu menika nuwun sewu mila kula matur to apa dewane sing lamur lajeng caranipun kados pundi babagan nanggenipun Yai Ratu Banowati menika saged pinardawa kamulyanipun wahyu mboten nuncat saing angganipun Yai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Jer menika dhateng pangraosipun kanugrahan menika piyambak. Nek pancen sing dinggoni kuwi jiwane wong utawa raganing menungsa
sing tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu tumindake sarwa utama wahyu menika tertentu badhe betah ning yen sing dinggone kuwi watake candala budine murka kula nuwun sewu wahyu menika mboten badhe betah lami oncat lan badhe pados kasuwargan ingkang sejati paman wonten dawuh sampeyan gadah pemanggih menapa lho nuwun sewu nggih menawi caranipun ingkang bapa ing kepatihan babagan anggen paduka kawatir wahyu menika oncat sangangganipun Dewi Banowati menika mboten sadipun penggalih. Kula nuwun sewu, mboten wonten jamak limrahipun wahyu kok pindah-pindah nggen menika mboten wonten jamak limrahipun. Wahyu mapan sepisan menika inggih menika ingkang kedah dipun mong selaminipun gesang. Dados menawi paduka mireng utawi mangertosi pekabaran wahyu menika mboten badhe lono mapan angganipun titah. Menika kula nuwun sewu, menika namung kabar kabur kemawon sampun ngantos dipun pitados. Mekaten paman. Inggih. Bawatuna. Wonten dawuh, Ger. Bawatuna badhe badah pemanggih menapa? Oh, menawi babagan wahyu kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan kemawon kok, Ger. Sebabipun menapa? Mergi nuwun sewu menawi paduka dangu dhateng Bapa ing Sukalima. Bapa Durna gadah pemanggih menapa babagan kanugrahan? Nuwun sewu kula mboten gadah atur. Liripun kados pundi jenenganika boten badah pangandikan mergi sajeg jumlek kula menika nadan wujud brahmana nadan kula menika wujud pendhita ning kula menika mboten pitados kalian wahyu menika kula mboten pitados. Kakang Durna pripun Dewate osik to sampeyan niku pendhita menika ngegulang babakan ngelmu batin nggih mongko ngelmu batin menika wujuding kanugrahan kok sampeyan iso ora percaya nggih pancen kula ora percaya terus sampeyan percaya kalih napa perkara wahyu menika ajeng dijenengi napa-napa niku monggo. Ning tumrap kula wong urip nang alam padang menika menawi sedaya panjangkanipun kasembadan dados wong sing duwe derajat pangkat mongko ya kebegan brana picis. Menika sampun mujudaken wahyu kamulyan sejati tumrap kula. Ngoten Kakang. Nggih. Ora sandadak panjenengan takon wahyu menika kok sakula ora percaya niku dasare apa? Dasar sampean apa? Dasar sampean wit sepriki menika dereng wonten wong sing iso weruh wahyu. Dadi wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Menika tumrap kula. Cobi nek panjenengan sampean pun nate prisa wahyu, ana sing diarani wahyu abadi sejati. Menika kula nuwun sewu, wujude apa? Kula tanyuwun prisa. Apa wahyu menika wujude manusa, apa wujude kewan, apa wernane kuning, apa wernane abang? Sepriki menika dereng saged dipun candhaki. Najan ana sing ngaku kedunungan wahyu, nek ditakoni, wahyu kuwi wujude apa? Ora iso wangsulan. Tegese wahyu menika namung pengaran-aran. Nuwun sewu, sampeyan kleru. Kleru pripun? Sampeyan kleru nek iso ngarani wahyu menika mboten wujud. Panjenengan tau tate teng Karang Pradesan. Sampun. Wonten tau tate wong desa menika padha golek utawa milih lurah, milih pengarepe. Nggih. Akeh wong Karang Pradesan malem menika sami tugur melek sewengi wonten pinggir sawah utawa wonten ing tegalan sing amba. Sami mboten tilem sedalu ming kepengin weruh cloroting wahyu. Wahyu wau tiba wonten pundi nek tiba ning Bale Wisma inggih tiyang ingkang mapan wonten ing Bale Wisma menika mangke badhe kapatah dados lurah. Ah niku wong kurang gawean. Ning omah wae kemulan penak kok dadak turu ning pinggir sawah. Demeng dirubung lalang sangit. Nggih. Ning wonten cloro tenan. Niku ya ming pangento-entone wong-wong niku. Nuwun sewu nggih Dipatih. Sing mak clorot tengah wengi niku mboten kok wahyu sing tiba tenggone papane sing bakal calon dadi lurah menika mboten. Ning niku wujude lintang alian. Ora sandadak ngenteni pilihan lurah. Nek pas ora udan nika manglekar teng lapangan. Niku clorot-clorot pirang-pirang teng antariksa. Niku jenenge lintang alian. Clorote ora teng antariksa nanging teng isor. Niku ping wong golek kodhok. Sentre ditempleke teng bathuk terus menga-mengo dadi clorat-clorat. Ora ana kok wahyu kok ketok menika mboten wonten. Mula perkara meniki kula mboten tumut-tumut. Nek rembug perkara wahyu monggo dipun rembake mawon ing sami pitados. Nek nyong Bapak Sukalima kula nuwun sewu nggih, kula mboten pitados. Mboten Bapa Penemban. Nggih. Nggih, lamalan duwe penemu dhewe. Lho, wong ki penemune dhewe-dhewe. Rembugan meniki nek ana beda penemu aja dianggep mungsuh, nek dianggep sawijining kaendahan. Iso dienggo gayeng nggone padha pirembugan. Ngoten nggih Kakang. Nggih, Depate. Kakang Prabu Karna kawungga kados pundi? Yayi, kula nuwun sewu, kula mun badhe nuwun prisa.
ingkang dipun kuwatosaken Paduka Yai Prabu menika babakan menapa? Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Monggo kanugrahan menika pendak-pendak tansah dipun rebat dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa ngertos Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan, Pandhawa ngertos tartemtu budidaya supados wahyu menika uncat saking angganipun Yai Ratu Banowati. Lajeng saenipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Menawi daraturipun ing Raka ing Awangga dinten sak mangke dipun selehaken penggalih Paduka. Menawi wonten moga-moganing para Pandhawa ing badhean nyuwun wahyu ingkang sampun mapan angganipun inggih menika pun Yai Ratu Banowati. Paduka sampun ngantos kuwatos kapasrahna dhateng Raka ing Awangga. Kula sagah minangka cagak tuwaking Paduka Yai Prabu Ngastina Yai Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakenawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda gurore kagiri-giri nanggana magawe gelari wang-wang Didumadaning pasewakan agung nalika semanten sami midhangetaken mangandhanipun nata ing Astina miwah nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna ndadosaken legeg jroning pasewakan negari Astina nadyan nata ing Astina Prabu Duryudana datan mubah datan musik nganti kaya tugu sinukarta nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwan ganten wardu jarwa kencang nang durung abang idul manding dasaring pertolo kasaru geger njaba pihak ngarsa tangping mriku sebal punamu apa to kang dadi darunane ora ana matan ora ke gajal medhot saka wandilan kejawi namung wonten satunggiling kalindra yaksa ingkang wantun minggah datulaya miyak kang samya sumemangro baing para kawula kanca pihak piyanodaya minggih dalu-dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana kali lumut ambraganggeng awito denceng-dencengan Paman Arya wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Kawungga menika wonten satunggaling Nalendra Yaksa ingkang sowan menapa menika sumitranipun paman kula Sejenar adhe nyawa-nyawa jimat kula nggih nadyan ingkang bapa nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalendra Yaksa ingkang katemben sowan tumunten katimbalana menapa wigatosipun nggih anak Prabu Ngastina Paman Kula Sejenar katuran lenggah ingkang sekeca non ngestaken dawuh Kisana aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh sira Nalendra saka ngendilan sapa jejuluke Ondetyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku sinuwun sing gedhe pangapuramu lan aja gempung penggalimu yen to aku ora nggunakake tata basa sarta tata krama marang panjenengane. Ternyatane aku urip ana ngalam padhang diwenangake ora basa marang sapa wae. Ya ora dadi ngopo. Yen sampeyan dangu kelawan aku mburi saka negara ing Pageralun Prabu Kumbara Yaksa, Prabu Kumbara Yaksa. Ya. Apa aku sowan ngersaning Sinuwun Prabu Duryudana? Ora ana loro Nalendra. Kejaba menata Ngastina Prabu Duryudana. Wah, ladala. Yen to kaya ngono gawe bombong rasaku lan ora kleru nggonku keraya-raya. Ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Sawise satata nggonmu ngadhep. Marana wigati apa dene kowe sowan ana ing negara Ngastina Prabu Kumbara Yaksa. Sinuwun ndadosna kawuningan yen to sejatine praptaku ning negara Ngastina mau mung bakal pamer telung perangan. Pamer telung perangan apa wae? Siji, kecelaping cipta, loro, leceting wicara, telu guna kasantikan. Kecelaping cipta, nadyan aku ratu nak buta utawa Nalendra Yaksa, nanging aku bisa ngerti lelakon ingkang bakal kelakon lan bisa ngerti lelakon sing aku ora mangerteni. Leceting wicara, aku saguh bantah karo sapa wae. Guna kasantikan, aku saguh didu karo sapa wae. Aja ngomongake wujuding menungsa, nadyan dewa wae aku ora bakal irip. Kumbara Yaksa, ana apa sinuwun? Aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yen pancen kowe ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon ingkang kowe ora ngerti kelakone. Mula gagi saiki kowe prasaja apa ingkang lagi ndak rembug ana ing Datulaya sadurunge kowe sowan. Wah, ladala. Cilik gedene sampeyan nyoba karo aku ya. Yen kepengkok aja menggok, yen pener aja minger. Yen sampeyan dangu apa ingkang kelakon ana negara Ngastina. Panjenengane Sinuwun Prabu Duryudana bungah penggali merga garwamu Dewi Banawati entuk wahyu. Ya kuwi wujuding wahyu pulung ratu. Nganti ngrawuhake maratuwamu Nalendring Mandaraka Prabu Salya. Ing wigati bakal mbok kabari anake nggone entuk wahyu. Nanging Prabu Salya semune penggali ora seneng malah sajake.
menehi pangerten marang Sinuhun Prabu Ngastina babagan kanugrahan ya bener apa ora jagat Dewa Bathara. Bawahan wonten dawuh napa sing diaturake lawan Kumbara Yaksa menika sedaya leres. Weladalah. Malah ketekan wong pinter lagi pisan iki lho. Ngastina kok ana yaksa sing sowan mongko ngerti sadurunging winarah. Ya pati sengguni mapan kaya mengkono. Lho kowe ngerti karo aku. Aja kok kowe bapakmu wae aku ngerti. Weladalah. Tur dasare kowe sawijining patih ingkang kondhang ana ing negaraku. Kondhang apa? Kondhang babakan Maranata Praja? Ora. Kondhang babakan Asmara Nggama, Asmara Tantra dudu. Kondhang patih Sekti Digdaya? Ora. Lah kondhang apa? Kowe patih kondhang megatke wong omah-omah. Wis aja mbok teruske, Yo. Yen ngono sampeyan ngerti kabeh sapa sing lenggah ning kene. Sing eneng mburimu kuwi Nalindring Mandaraka Prabu Salya nadyan aku durung tau ketemu. Wondene ingkang eneng pepungkuranku iki satemene dudu wong Kurawa lan satemene dudu wong Ngastina. Iki Begawan Durna pandhita kondhang monyor-monyor. Turta dadi guruning para sata Kurawa. Ya apa ora? Lah cocok. Lah kok dudu wong Ngastina, Durna ki wong endi? Kuwi Durna ki wong atas angin. Nom-nomane jenenge Kumbayana. Bener apa ora? Takono. Bener Kakang. Aku jenengku Kumbayana mbiyen, Bambang Kumbayana. Iya. Putrane Prabu Baratwaja Putra arep didadekke ratu ora gelem tumuli lunga saka ngatas angin. Nalika semono Begawan Durna nggone lunga kepambeng segara tumuli sumpah prasetya sapa sing iso nyabrangke aku yen lanang bakal diaku sedulur yen wadon dipek bojo. Tumuli ora suwe ana jaran sembrani ingkang negar-negar ning ngarepe Kumbayana. Tanpa didhawuhi Kumbayana nyingklak ana ing gigiring jaran sembrani digawa mabur ngungkuli Bengawan. Sakwise tiba ning tanah Jawa, jaran sembrani arep ditinggal karo Durna ora gelem tansah ngetutke karo Kumbayana. Saka gempung rasane jaran sembrani dipateni karo Kumbayana. Weladalah. Jebul ora ngira jaran mau nalika tekaning pati wis meteng utawa wis nggerbini. Lho. Jaran meteng ya. Meteng karo sapa? Takono sing numpak jaran mau. Meteng karo sinten Kakang Durna? Oh, kula dhewe ya ora ngerti wong kowe rumangsa numpak tok. Ora tumindak napa-napa. Lah kok iso nganti nggerbini? Kula mboten ngerti. Lah terus anak jaran mau saiki isih urip. Lho. Isih urip, isih mapan ana ing Sukalima. Jenenge Bambang Aswatama. Weh, ngono ta critane. Iya, Patih Sengguni. Bener Kakang Durna. Bener arep ngapa? Lho. Kok malah terus nantang. Lho sampeyan iku senengane ngoncaki karo eleke wong liyan kok. Dume ana Nalindra Yaksa sing pinter ngoncaki karo walane liyan, terus mang pancing-pancing supaya ngoncaki critane Begawan Durna. Niku crita-crita kula dhewe. Niku lakon-lakon kula dhewe rasa mang ngoncaki. Perkara kula arep jalan karo wedhus sakarep kula. Oh, nggih pun ora sah nesu. Nggih pun. Ora sah dadak nanjing kali kula. Nek ngonten sata menika, nggih, ora sah dadak digenahke. Panjenengan kok metu saka weteng jaran. Oh. Nek sampean tak ora ngerti, jaran niku sawise tekaning mati wenteh dadi wujud widodari. Weh, Bathari Wilutama. Oh, dadi sampeyan niku totol batin garwa widodari ning blegere jaran. Ya men. Kok mesti digenah-genahke to? Blegere jaran ya men wedhus ya men, pokoke anggere widodari. Oh. Pokoke anggere widodari. Pamandari yo wonten dawuh. Salajengipun dinten sak mangke yaksa menika badhe gadah wigatos menapa sinuwun yektine aku diwenangake nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning urip sapa ingkang mbutuhake pitulung aku mesti bakal tak tulungi nanging waton ingkang tak tulungi mau percaya kelawan aku sinuwun Kumbara Yaksa ana dawuh apa
Dina samengko panjen aku nedeng bingung. Krana garwaku Yai Ratu Banowati kadunungan wahyu Pulung Ratu. Monggo kuwatir rasaku yen nganti Pulung Ratu encat saka angganing Yai Ratu Banowati. Mula dina iki mula yen pancen ku arep nulungi karo Duryudana. Piye carane supaya Ratu aja nganti oncat wahyu aja nganti oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Oh ladala. Babakan perkara kuwi ora kok angel nanging gampang tumrap aku. Gampang piye? Ora sandadak kowe ngrawuhake maratuwamu ingkang ado-ado saka negara ing Mandaraka ingkang tinemune panjenengan ora pikantuk kali damar. Nanging cukup aku ingkang sowan sinuwun. Wahyu Pulung Ratu ora bakal oncat saka angganing garwamu Dewi Banowati waton negara Ngastina kene tumbali wujuding getih kethek putih ingkang bisa tata jalma. Kuwi dadi jalaran wahyu lestari mapan angganing Dewi Banowati sinuwun. Ladala ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Kumbara. Kumbara Yaksa. Ana dawuh mapa ora pangling iki sinuwun Mandaraka dasar kepara nyata. Aku ratu ing Mandaraka Prabu Salya. Saiki mara gage nggonku maju ning ngarepaning anak Prabu Duryudana mau sayekti. Bareng aku krungu marang aturmu yen to kowe matur ngersaning anakku mantu Duryudana. Wahyu Pulung Ratu ing mapan anggane anakku Yai Besi Banowati ora bakal loncat saka angganing Banowati yen to tinumbalan wujuding kethek putih sing bisa tata jalma. Mara saiki aku tak takon karo kowe. Mara aku saiki tak takon karo kowe, wangsul ana pitakonku kanthi pertidis. Yo, kowe arep mundhut pirsa apa? Sarta kowe arep dangu apa Prabu Salya? Ngendian ning jamak lumrahing ngatasé wong gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadaning urip aku tak takon. Yen pancen kuwi sing ngutus gurumu sapa? Marakanda. Aku tak takon tak adu arep karo gurumu. Lah yen to pancen kabeh ilmumu kau pikantuk saka para Jawata, Jawata ngendi kayangane aku ingkang bakal munggah ning kayangan. Aku ingkang bakal adu arep karo dewa. Iki wis ngandhakake wong gayuh wahyu kok memateni samarang sak pepadaning urip. Aku ora mathuk, aku ora gathuk. Wis jamak lumaring ngatasé aku ki wong tuwa ditimbali dening anakku mantu Duryudana marang negara Ngastina. Aku seneng dina anakku Banowati entuk wahyu ning rak aku ki wong tuwa wajibe kandan-kandan. Ing atase Banowati ki ora tau prihatin, ora tau tapa brata kok entuk kanugrahan kuwi mau. Wajibe pancen kudu diteliti sarta diglejah, digelar lan digulung. Aja nganti tuna tembe mburine. Kabagane ingkang sinandhang dening anakku Duryudana aja nganti mung sak kedheping netra. Nek entuk kanugrahan ya kanugrahan salawase. Ora mung wujud kanugrahan ingkang mampir. Ning bareng kowe teka lah kok dilangap-dilangap ucapmu ndrawili kaya grojokan nyerweteh kaya bedhese nebo pategalan. Kowe ngandhake dadi buta pinter, kowe ngandhake dadi buta ingkang wasis waskitheng esti. Nanging kelakuanmu sak ngisoring dramaan. Endah-endah kowe wujuding buta betah buteng aniaya. Mula ora jeneng mokal. Kowe matur marang seneng anakku Duryudana, kowe matur yen to syarat sranane wahyu manjing angganing anakku Banowati langgeng sak teruse yen to negara Ngastina ditumbali nganggo kethek putih bisa tata jalma. Duryudana, anakku Longgir, kula nuwun sewu, ingkang Rama paripaksa radi nyelangkrak dhateng anakku lho ing Ngastina. Inggih kula sampun boten kiyat anggen kula ngampah dhateng mubal babaling kamurkan ingkang saknyatanipun sareng kula midhanget dhateng aturipun yaksa ingkang bingkanane menika. Rama Prabu badhe kepareng-paring dawuh menapa? Kula menika ing Rama ing Mara Sepuh. Kula menika ing Rama Mara Sepuh ing Mandaraka. Ketayalan wong tuwa dugi wonten negaring Ngastina menika pamrih kula supaya Ngastina menika dados sae samukawisipun. Upami anak kula Banowati menika pikantuk kanugrahan ya nugraha menika mugi langgeng wonten anak kula Banowati. Dados kadang-kadang nggih kula tutur-tutur dhateng anak kula mantu ing Ngastina menika pamrih kula supaya kabagyan menika ndoneng namung sak kedheping netra, mboten namung sak umuring jagung, sak uruping damar. Menika sampun ngantos namung selaminipun. Mila wahyu menika kedah dipun reksa kanthi srananipun panjenenganipun anak kula ing Ngastina menika tumindak ingkang utami, tumindak ingkang sae. Mergi wahyu mapan wontenipun di papan menika tansah manjing dhateng titah ingkang tansah nyeramakaken gesangipun
Dhateng tumindak ingkang sae lan becik nggih. Mboten wonten wahyu kok mapan angganipun tiyang ingkang nuwun sewu. Kirang panarimah kriyang priatos lan Kyang Tapa Brata. Mila dinten sakmenika kula suwun paduka anak Prabu keparenga sakmangke angipatna bebandaning raos. Angipatna dhateng bebandaning raos ingkang lerekipun namung badhe tumindak ingkang boten prayogi. Tumunten sakmangke Sinramawi Tirta Wening monggo dipun wiwiti tumindak ingkang sae. Supados wahyu menika tetep langgeng manggenangganipun anak kula Banowati. Nggih. Matur sembah nuwun. Namung sareng kula petang-petang. Jebul pinanggipun syarat menika kula wau menawi kula lampahi awrat ingkang dipun ngendikaken Rama Wana Sepuh kula ing Mandaraka. Awrat kados pundi? Tumindak menika menawi mboten cocok kalian manah menika mboten badhe saged kelampah. Nanging sareng kula petang-petang jebul gampil pados wujuding kethek putih. Diagem tumbal wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina sampun dipun tumbali kethek putih misa tata jalma. Tan wandi mboten perlu kula menika angowahi watak wewantakipun Duryudana. Wahyu Pulung Ratu badhe mapan angganipun Yayi Ratu Banowati slaminipun tekesipun. Inggih, tekesipun kados pundi? Rama Prabu saged nyoraos piyambak. Inggih, menawi ngaten sak kranjang kuplak aturipun ing Rama ing Wana Sepuh. Menika mboten dipun agem. Kula ngertos. Nanging sareng seklimat aturipun buta ingkang sowan monggo dereng dadah, dereng pernah papan panggonanipun. Malah panjenengan agem aturipun. Mboten menapa-menapa nggih, mboten menapa. Menawi telu mekaten sampun mboten wonten ginanipun menawi kula menika kedangun mapan wonten negari Ngastina. Samangke gandeng sampun mboten dipun agem aturipun ingkang Rama ing Mandaraka, kasekicakna lenggah ingkang langkung prayogi kula tak wangsul kemawon. Nggih, Rama kula caosi kamardikan. Rama badhe kepareng lenggah wonten ing mriki kula sumanggaken. Menawi badhe kepareng kundur kula namung saged nderekaken sugeng kundur sekicakaken lenggah. Ning mangke menawi ana napa-napa sing dumadi wonten negari Ngastina, sampeyan aja sambat karo Marata sampeyan Mandaraka nggih. Jagat Dewa Bathara. Kumbara Yaksa wonten dawuh sinuwun. Nganti wong tuaku dhewe Rama Prabu Mandaraka duka kelawan aku merga nggonku manut kelawan apa ingkang mbok aturake. Ya, sabanjure kepiye? Dina samengko gandeng kowe bisa ngucap wahyu bakal langgeng mapan angganing Kyai Ratu Banowati. Mula babarke pisan. Yen kowe ora iso goleki wujuding kethek putih sing bisa tata jalma dadi tumbal. Aja takon dosa balimu ning Ngastina, mesti tak tugel gulumu. Wah, lah dalah. Lah malah entuk gawean ya sinuwun. Yen to pancen kaya mengkono aku sago, ngupaya menyang didunungi kethek putih bisa tata jalma. Dadi tumbal wadal negara Ngastina supaya Wahyu Pulung Ratu langgeng mapan angganing Dewi Banowati. Banjur mangkatku besok apa? Dina iki uga ndak jaluk budhal saka negara Ngastina. Budidaya tumbal supaya kelakon Yai Ratu Banowati ngrasakake Pulung Ratu selawase. Njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kumbara Yaksa.
timbalan. Pun kan Jawa Ger. Sampun lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Nadyan kedah kula tanggel jawab babagan dukanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Lha nuwun sewu. Sampun kuwatos dhateng dukanipun ing Rama ing Mandaraka krana nata ing Mandaraka ing Rama. Menika penggalipun nuwun sewu. Pambeganipun panci kados mekaten nggih menawi boten cocok tumuli badhe duka. Nanging sakmangke boten dangu tertentu badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Baman Loso Jenar kasinggihan mekaten. Bodolo wonten dawuh. Kula aturi ngodha lampahipun para Sata Kurawa. Keparengipun lampahipun Gumbara Yaksa dipun odol adoh dicerak-cerak didoi. Sampun ngantos kawistara. Yen pancen kelakon boyong kethek puting bisa tata jalma. Gumbara Yaksa badhe kula sengkaken ngaluhur dados kadang nata ing negari Ngastina. Lah yen ben pancen mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula nyuwun pamunten. Dipun keroyok kemawon kaliyan para Sata Kurawa. Kula boten kepengin sumurup ana ratu. Pangandikane blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nuwun ngesnaken dawuh Gagang Prabu Karna wonten dawuh timbalan Yayi. Sampun harus negaken dhateng kadang kula para Sata Kurawa. Kawula nuwun ngesnaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit karta ngarmu wonten timbalan. Budalna kang padha sepuh ingsun kundur ngedatun. Kawula nuwun ngesnaken dawuh. Kaya wis ra ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining panangkilan. Sanatasa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharangan sangganing Kurumban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing samengampil upatraning keprabon. Kawijengan saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane.
Rama dewaku. Yen mapunten sinuwun. Agarya kagiat raos sing manahipun ingkang abdi pun Anoman dene Paduka Gusti kula ing Mandura. Inggih kepareng rawuh wonten ing Kendali Sada. Diwaji kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayatara jagat. Yo, Kakang Anoman. Ndak tampa tiba sepadha-padha kaprayogakna anggenipun lenggah wonten ing Petrabaan Kundalini sinuwun. Wis ora kurang prayoga praptaka ning pertapan Kendali Sada. Dina samengko iki Kakang Mayangkara. Yayi Mas katuran karaharjan. Yo, Kakang Anoman. Slamet sowanku aku ngaturke bekti marang ngersaning Kakang Mayangkara. Kula tampi dawah sami-sami. Janur gunung kadingaren dene jengandika sinuwun Prabu Mandura. Kepareng rawuh wonten ing Kendali Sada. Upami ingkang abdi pun Anoman menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Upami kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken diweji. Kepareng amba barang ingkang sejati dhateng abdi pun Anoman. Kakang Anoman wonten timbalan. Marata coba tak takoni. Wangsul ana ingkang mertitis. Nggih, Paduka sinuwun badhe paring dawuh menapa? Nganti suwe Kakang Anoman nggone urip ana ing alam padhang. Sugeng ana ing jana loka wiwit Sang Prabu Ramawijaya nganti tekan saiki. Wis beda jaman. Ewadene Kakang Anoman isa pinaringan yuswa panjang. Aku tak takon karo Kakang Anoman. Kewajibaning Kakang Anoman kuwi apa? Kula kadhawan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu. Kadhawan rumeksa kalawan Sang Bathara Wisnu kasinggihan mekaten. Wiwit sinuwun Ramawijaya Sang Marteng jagat kula sampun dados abdinipun Sang Nata Prabu Ramawijaya. Ngantos sak mangke kula suwita dhateng negaring Ndarawati. Suwita dhateng sinuwun Prabu Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ateges kula tetep dhateng kewajiban kula. Netepi dhateng sesanggeman ingkang sampun kaparingaken dhateng abdipun Anoman. Kula tansah budidaya hanjagi dhateng kalujenganipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngono, Kakang Anoman, nggih kasinggihan mekaten. Nanging sabab apa? Dina ana lelakon ingkang tumanduk ning Projeng Ndrawati teka Kakang Anoman ora mangerteni marang lelakon ingkang tumanduk ning Projeng Ndwaraka. Yen mapunten. Jengandika anak Prabu Mandura paring dawuh bilih wonten lampahan ingkang tumanduk wonten Projeng Ndrawati menika nuwun sewu keparengipun wonten menapa? Kakang Mayangkara. Dadi wruhanamu. Yen to wis ana sak candra itung klungganing nggonten samengko iki Yai Prabu Kresna ninggal Projeng Ndrawati. Mongko ora ana baban kemongondho ingkang sumendhi banon kang tinumpuk. Malah Yai Prabu Ndrawati ora weling kelawan Nayaka Punggawa Ndrawati. Tindake menyang endi? Wis ora kurang-kurang Baladewa ngene upaya marang lenggahing Yai Prabu Kresna. Parandene gagar wigar tenantu karya. Kalebu ngrawuhake para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimbuna supaya anggulari menyang endi lenggahing Yai Prabu Kresna parandene ingkang katindakake gagar wigar tenantu karya. Mula tumuli Baladewa sowan ana ing Kendali Sada ingkang sayekti marang bakal nanjihke marang Kakang Mayangkara yen to pancen Kakang Anoman kuwi rumeksa marang yuwananing Sang Bathara Wisnu. Nanging sebab apa? Wisnu mendran saka ing Ndarawati lha kok teka Kakang Anoman malah enak-enak lungguh sila tumpang kendangan dengkul. Tanggung jawabmu menyang endi, Kakang Anoman? Sikron dedeng gayung akasa risori sikori Sang Ramandaya Pati. Ana yaksa gungcang romarane katak sini. Iladal. Menapa estu mekaten sinuwun? Lho, ora bakal ana jamak meneng atase Baladewa matur dura kelawan Kakang Anoman. Mula kang sangka kuwi yen to dina samengke Kakang Anoman ora iso lan ora bisa mbudidaya menyang dilenggahi Prabu Ndrawati. Cilik ketemu kelawan Yai Kresna, gedene nganti kondur kelawan Narendra Ndrawati. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam padhang sago lan netepi marang kewajibanmu minangka dadi pengayomaning Bathara Wisnu. Sinuwun. Apan menika sampun dados kewajiban kula selak ana tanpa gina.
Namung sak mangke monggo sampun ngantos kula piyambak dipun rencang-rencangi upaya wonten pundi lenggahipun Sinuwun Prabu Ndorowati. Menawi sak mangke boten pinanggih wonten ing jagat Krilanana kula badhe minggah wonten ing Kayuwangan. Kula badhe nanjihaken dhateng para Jawata nanging lang prayogi menawi dipun upaya langrumiyin wonten ing jagat menika mbok menawi nembe lampah tapa duwe nindakake suwiji-wiji ingkang boten kenging kawanguran dening tiyang sanes. Ora sandadak kokean gunung tanpa guna ayo budal dina iki mudhun saka Kendali Soto ngupaya menyang endi dening Yai Prabu Kresna. Monggo kula dherekaken Sinuwun Mandura. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Prananggana magawe gelarira wang-wang katrenjo barisan nadyan mung sithik nanging kok mepalangi dalan sawa iki takon karo aku lho dhisik ngaku kowe sapa prajurit saka ngendi lan wigatine apa dene mapan ing tapel wates pertapan Kendali Soto takon karo aku kekeseting Sang Prabu Kumbara Yaksa aku tumenggung Sumbang Surajigja ya balik kowe sapa Senopati Ndorowati Raden Setyaki Singa Mulangjaya Tambak Yuda Yuyudana wah jenenge akeh keparat rantak-rantak laku ning Prawadya Bala Maragaging aku aja mati tanpa aran wani mapan ning lengkeng gunung Kendali Soto ana wigati apa Setyaki malah kepasang yugya katujuh ngene dene laku ning Prawadya Bala iki mau durung ketemu karo pawongan siji wae. Ning bareng tekan kene ketemu kalawan kowe. Wigatine apa? Didhawuhi dening Sang Prabu Kumbara Yaksa kene ngupaya menyang endi dununging kethek putih yang bisa tata jalma. Yen kowe iso nuduhke, upama kowe iso nuduhke lan aku iso mbantu kethek putih mau. Ganjaran mengko dipara loro, aku separo, kowe separo. Mula rasa dadak wigih ringo-ringo lan aja nganti ana rasa tida-tida. Yen pancen kowe ngerti tuduhna Setyaki. Kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana gugu karepe dhewe wani ngrasani karo Kakang Anoman kedhek puting bisa tata jalma kuwi pandhita ing Kendali Soto kadangku tuwa
Ya kuwi Kakang Mayangkara. Lah, yen pancen kowe ngerti, kakangmu sing jeneng Mayangkara mau bandanen wenehna karo aku. Aku bakal entuk bebungah ingkang sakmurwat karo Ratu Gustiku. Kena kowe bakal mbuntuh karo kadangku sepuh. Ya iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Lho. Kok malah kowe sajae nantang karo aku? Lek nomripanmu gatena gobokmu. Kae kadangku tuwa, ora-orane Setyaki ngedol karo kadange tuwa. Malah kowe sawadya barang ora gelem lunga saka lengkeng Gunung Kendali Sodo. Aja takon dosa aku yang bakal nglungake kelawan kowe sak kadang. Lho, wani karo sing tawedene apamu? Ora minggat suara tebak dadamane marganing patimu Singalena Prateng Lalis tumenggung sumbang Surajeja. Sumbar Setyaki.
Lho, munyuk putih. Jurit melayu-melayu eneng opo? Wah, sinuwun. Wonten pepadang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun pethak mulus. Sareng kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman. Namung mugi andadosna ing kawuningan samangke Begawan Anoman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sedaya para prajurit sami nungsang puyang numbuk bentus nggodel bingung. Kepelajar aji kalawan kadigdayaning Sang Mayangkara. Wah, candhak kowe ya. Bombonge galih Sang Anoman nalika semanten saged mbubaraken para wadyabala. Ucap kacarita nalika semanten eling-eling yuswa wis kaladuk datan saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad iwade tasih kasinungan kasekten linanggung. Mila jroning bombong ilang kaprayitnaning Sang Anoman tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa sigrang gigit jangganing Sang Anoman dadosaken kaget nggih Sang Mayangkara wae. Gigit janggane dening Sang Kumbara Yaksa. Nalika semanten Sang Anoman kagiat parandritan ngraosaken sakit amung datang saged nglawat sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul tinimbang pecah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma uncat saking raga ngambah halamantara. Ayo. Setyaki mlayu-mlayu ya kene. Nggih, Koko Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Nalika semanten kula sareng lampah kula kaliyan Kakang Anoman. Nanging katrenjuh wadyabala ingkang ngayunaken dhateng Kakang Mayangkara inggih Kakang Anoman.
madosi wanara ingkang nglusipun pethak ngantos dados perangan yo nalika semenapun kakang nyumurupi bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing kangit tak kira krai banteng karo macan jebul tinemune si Adi Bandara karana sawijining wadyabala kasinggihan mekaten lha kok dadi kowe mundur sebab apa saeng katebian kula nyumurupi wonten yaksa ingkang nggigit jangganipun Kakang Anoman satemah Kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebih saking kawontenan negaringken utawi pertapan Kendali Soto lho Kakang Anoman digawa buta kasinggihan mekaten bae lah dalan karepe dhewe Setyaki daya laku ning buta ning nganti ana apa-apa kuwi aku sing ditutup dening sapa wae kene iki Buya Pangling kaya sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun inggih ulun kemarin kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk ya sukma wicara ulun tampa akarya bombong tias ulun apa ta wigatine dene jeleng kita sowan mongko tanpa tinimbalan ih wale-wale menapa ulun estunipun namung nanjaken dhateng lelampahan ingkang sampun linampan dhateng wayah pun Kresna bilih kula nampi sasmita Jawata badhe matedhaken kanugrahan inggih menika tigang perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka 3 wahyu pulung ratu Bukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan lajeng sakmangke kula badhe nyuwun priksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dereng wonten menganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan ngersa paduka Hyang Adi Pukulun ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumuruning wahyu menika Pukulun oh mastu nama sidam Kresna kula wonten timbalan apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata Jawata bakal matedhake wahyu telung perangan katentreman kaprajuritan lan pulung ratu nanging apa to sababe dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana wahyu pulung ratu oncat saka kayiwangan mbuh menyang endi papan dununge samengko wahyu telu ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari loro ya kuwi katentreman lan kaprajuritan lho lajeng pulung ratu wonten pundi ulun dhewe mboya mangerteni mula kang sangka kuwi Kresna panjen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi panitising Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung wondene wahyu kaprajuritan paringna lawan kadang kita ing nunggul pawanang Hyang Jodipati siwer Kudara ingkang dina iki uga laku tapa brata wondene ingkang katelune wahyu pulung ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening si Arjuna nanging oncat saka kayiwangan mula gandeng oncating wahyu ulun ora mangerteni kita ulun patah supaya ngupaya menyang didununging wahyu pulung ratu sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan kita ulun paringake tedhak utawa bali marang martya padha ngupaya kangaran wahyu pulung ratu sukma wicara gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing menawi kula mekaten pukulun tumunten ngamaringna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng jagat sing ati-ati para gagi tampan ana Narayana
Maos mubang mangaruna kadine traning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca iki mayangkara inggih kasinggihan mekaten pukulun lah kok teko kowe wujud sukma manjing alamantara namung upadi wonten pundi lenggahipun pukulun teka ninggal negari Ndorowati Anoman wonten timbalan yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan ya kuwi wayu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun wayu kaprajuritan wis bakal tinampa kalawan kadang kita tunggal bayu ya Siwerkudara inggih kasinggihan mekaten ya ming wayu Pulau Ratu kok isih oncat saka kayiwangan mulayu Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkaraning jagat Jawi kula dherekaken sinuwun Astina Maha Prabu Duryudana nang ngandika duharining Sun Werkudara wonten dawuh pripun kabare entuk gawe napa mboten kula nyumurupi piyambak nggih sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman sakmangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina aturipun tawi pengendaripun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman ya sinuwun saya becik kadadian yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman mbok tugel gulune kuandane dipetak ana ing alun-alun negara Ngastina kene kaya ngopo wujude Anoman patenane Anggro sumbar Lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketup ing Anoman sing gedhe pangapuramu yen wektu dina iki aku kudu mentala karo kowe merga sarana ditumbali ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banowati bakal pinardawa kamulyane tumung kula bapa ngakasa Ibu Pertiwi sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung kocap kacarita nata ngastina arsa jumangkah anigas janganing Sang Anoman nalika semanten datan prayina kedadak ingkang mlebet beteng nenggih gajah ing dadosan saking Sang Hyang para Panakawan sigra sumurup Sang Duryudana Samurasara Sang Anoman den gading kontal nata ngastina Prabu Duryudana
Lah dalah. Upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku. Satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya. Dewi panggo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi sinuwun? Tobat. Iki ana wujuding Dwi Panggul aku dadi mlebu jroning taman Mbak Tobat ngrusak pepasrening taman nabrak ya apa-apa. Gajah yen pancen kowe bisa tata jalma sakataning titaswantah. Kowe ngaku sapa jenengmu? Truk. Sapa jenenge Truk? Wis manut. Dhewe lungae mau do nganggo jenenge. Ha iya. Ha takoni jenenge. Bambang dengkulmu. Gajah kok jenenge Bambang ora. Wis karangan. Lah seru-seru. Ya. Dewi Banowati, tobat. Iso guneman, iso. Pancen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah. Kowe takon karo aku. Aku gajah. Gajah alas. Gajah alas piye? Gajah Binggolo. Kowe Gajah Binggolo? Ya, dasar para nyata. Kowe Banowati? Iya, pancen aku Dewi Banowati, bojone Duryudana. Tobat. Ngerti kowe? Ngerti wae, kena ndelok TV. Kowe bojone Duryudana? Iya, pancen mengkono. Lah, ngene Banowati, surumu apa? Sumurupa. Sumurupa. Pram takon ning papan kene sayekti bakal ngadili karo kowe. Lho, Tobat. Aku kleru apa? Aku salah apa kok bakal mbok adili? Kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor ngidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono? Walah kowe iki rasa dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha ta? Ha ora? Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Ha, kene Prameswari. Kena ngapa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswarine kowe kendho, kembene lobok, kembene Urataya kowe. Sing bener ya to. Lobok kembene kendho ta piye? Lobok kembene kendho ta piye? Kuwi arep kepiye kahanane kawula utawa wong wanita sak negara Ngastina? Hah? Oh alah Banowati, kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu ki pupuran wisa. Ayumu ki racun. Ayumu ki pestisida. Pestisida barang. Meneng ta, Tru? Iya. Sapa sing kena ayumu kuwi bakal sirna margalayu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Anggep apa kowe nang ngene terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu ki arep mung derajate abdi, neling nggoni le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Lakon apa kaya ngono kuwi? Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe, Rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe, ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa Tru? Salya. Ndara Janaka iki dadi bojone Wala Sembadra. Aku kowe kok ceniningan ngono. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Oh. Terus meneng bae. Terus. Dunak-unake terus nganti mlayu. Banowati ayo mlayu, aja dijak. Ben kono mlayu dhewe.
Padha mlayu-mlayu. Kapok ora kowe tau naik kaya ngono kuwi? Kapok ora tau naik kaya ngono? Arep kowe landesan tresna, arep kowe landesan tetek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru. Kleru tetep kleru. Takono sapa wis tetep kleru. Arep macem-macem kok. Semangkean. Duryudana takon nganggo ngapa? Hah? Minta go wangun-wangun Duryudana. Apa piye? Oh, ala Banawati. Ayu kok mung dienggo lelemeran. Ayu kok ning dienggo. Wah, menungsa macem apa kok. Ora wangun kowe manggon ning negara Ngastina. Nang alas kana manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa iba. Iba ya mbok. Wis omong-omong to. Iya. Ora duwe rasa iba. Ora duwe rasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu kowe nek carane kaya ngono kuwi pinter sandha langit ayu nganti lemeran kaya ngono. Nek kelakuanmu kaya ngono kuwi sak ndelke apa? Kelakuanmu sing biasa kaya ngono kuwi ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nanti kentekan kata-kata ya gitu. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba itu. Ya wis ben. Ameng kacune tiba. Arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasa diambur. Wong ngono kok diambur. Banawati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Kresna Senayeng manggelung mintonaken Tiwikramaniira kang kumitir Tara. Apa? Jugar Yai? Ya. Aku wis jugar mbok jugarake. Siadi tapa? Ngupaya apa? Entuk sasmita. Kudu ngupaya kanugrahan Marakage tampan ana. Iki paring ning Sang Asih Prana. Ya Sang Hyang Padawenang iki wis pun Kakang Gawa. Wujude apa? Wahyu kaprajuritan tampan ana Werkudara. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki Janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngapa? Panjenengan sampun dura kaliyan kula. Lho, aku goroh ngapa to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan. Kakang Masugi mencorong cahyanipun. Ketinggal menawi sampun kasembadan gayu kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng Koko Prabu kula dereng saged kasembadan gayu kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Batobat Dimas Janaka kowe nang Dimas. Janaka batobat Dimas. Pun Kakang Daya wujuding gajah, pun Kakang Daya wujuding Dwi Pangga batobat Dimas Arjuna, aku tulung ana Dimas.
Lah kuwi wis entuk wahyu ngono kok Janaka. Wahyu dram po. Wah. Jlamprong nek omongan glece sak penake dhewe. Sanes menika ingkang kula ajab, Tobat jan iki rembugan apa to? Oh ya kewae ngarepan Kakang Mbok. Aku ki dioyak gajah, dionek-onek karo gajah Tobat, gajah kok panggraitane kaya menungso. Ngerti lakone awake dhewe, Tobat, ngerti lakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kalian Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami prisa. Sampun malih kok wujudipun titah menungso, nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika sedaya sami ngertos. Nah ya carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kalian kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja to urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe Sang Banowati. Nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan. Mboten kenging cecaketan kaliyan priya. Laminipun kawandasa dalu, kawandasa dinten. Panandhiri dipun merat Sang Arjuna ngrangkul lungayaning Sang Janaka. Oncat wahyu manjing angganing Janaka. Prabu. Kula kok edan kula kantos mangkaten menika terus pundi Prabu? Lho kenging menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepres bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel. Panjenengan menika nuwun sewu. Gegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka wonten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kaliyan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka. Wahyu oncat. Tobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh ya wis ben. Kula menika mboten kedunungan wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun kaditine pikantuk wahyu kamardikan ora Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas aku tulungono ya, tulungono. Kula aturi lenggah wingking mriki. Duwe panggonipun kados pundi, gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku. Gajah kok bareng weruh aku kok njur noleh malah nglungani Gong. Ayo rono. Ana Sinuwun Ndarawati mesti diajar awake. Ana Ndara Werkudara mesti diajar. Ora rono ora rampung-rampung. Iya. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu-Nggara. Weh lah ngerombong. Iki Dimas, iki gajah. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Mangsane sing wedok dikandhani sing lanang ngijrik wae. Kok ora Bu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane, gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Telale mundi iki kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Weh lah pinter wae sekolah
Terus karepmu apa? Oh ya Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing nawedeni apamu? Wah, minggir tendangane. Kok sik kowe ora entuk melu-melu kowe. Wah, sing gedhe kok njero urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek apa? Permlek, bermlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandadak kok kian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora? Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang Ramadan semaput. Wah, karo piyai siji iki wis konangan. Sing ning ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae, Truk. Wis iki to kon. Kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dinteni angkutan ya ora rene. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka nang kene kok Semar ora rene iki mulai iki mesti ra tanggung jawab iki, Truk. Ya jujur ya digotong iki. Aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Endi bapakmu? Kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung. Ya, aku ngerti aku tanggap. Yen pancen kaya ngono, Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Yai Ratu tindak mriko. Ingisaken dawuh. Watu apa to ya? Dateng soso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyak-oyak dhateng kula tumuli kula dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Prabu Ndarawati. Apa ora ana wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kaliyan pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Biar nangan sing lanang. Apokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mong suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun derekaken kundur ingkang garwa. Niwawun suwi napa dereng ngriki? Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwi. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara. Kok arep ngopo to ya? Banowati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jangkae dudu mungsung. Sapa? Anoman sendika ngestaken dawuh sinuwun. Kethek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku.
dasare kowe sejatine wis tekaning pati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali marang asal mula bukane. Aduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku ing bakal mula sara karo mati. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ing negari Ngamarta. Katentreman saged dipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi sasampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan inggih menika ingkang sampun kedulungan wahyu pulung ratu ya Semar. Tetiganipun menika mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang winastan wahyu tanah Jawi saged pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring Sambi Kalandara.